Sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bukan sekedar berita, bukan sekedar kabar, tapi ini adalah suatu acara yang sangat sakral yang ada di Jawa Timur, tepatnya di Kota Malang. Banyak hal menarik yang saya temukan di sini di acara resepsi pernikahan kedua mempelai, tentang kebudayaan, adat, dan tradisinya yang sangat unik dan menarik. Tentunya penonton pasti penasaran, dan saya tidak bisa menjelaskan satu persatu, tapi tonton keseruan video ini sampai selesai, pasti akan paham. Terima kasih. Lanjut, Kaparayun Sadayana.
Ingkang satuhu kula berteni dumateng Bapak Sani selaku ingkang remugati ugi keluarga dumateng teman-teman kekalih ingkang berbahagia saha dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, pangombyong temanten saha para sinoman ingkang dihormati Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepindah monggo kula dereng sami wonten ing wekdal siang punika tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Keranten punapa kula dereng penyasami wonten ing kesempatan siang punika tasih dipun paring kesehatan sehingga sakit hadir wonten menika majelis kanthi kawontenan sedaya afiat boten wonten alang-alang menapa. Mugi-mugi kemawon amal ibadah kita sedaya dipun dadosaken amal maslahah dina wa dina akhirat amin amin ya rabbal alamin. Shalawatullah wa salamuhu mugi tetep rumentah dumateng junjungan Nabi umur dunia waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Hadratal muhtaramin dumateng para alim, para ulama, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Umar Tajuddin, pengasuh Pondok Pesantren Salafiyah Al-Falah ingkang tansah tuhu kinabekten, dumateng para bini sepuh, aji sepuh ingkang tansah kula hormati, dumateng sahibul hajah Bapak Sani saha Ibu Pariah ingkang tansah kula hormati, lan dumateng temanten kekalih Mas Sultan saha Mbak Nuril ingkang sami berbahagia, ugi sedaya tamu undangan pangombyong temanten saking tlatah Tulungrejo lan sinoman ingkang tansah kula hormati. Sepindah sumangga kula panjenengan sedaya tansah muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala keranten limpahan rahmat, taufik, hidayah sarta inayahipun wonten kalajengan siang punika kula dalah panjenengan sedaya tasih saged makempal wonten dalem mriki kanthi kawontenan sehat wal afiat boten wonten alangan setunggal punapa. Kaping kalihipun sholawat ugi salam mugi katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun wiwit wonten ngalam donya ngantos benjang wonten ing dinten akhir. Pulau goyang kayak gini.
Terus di atas. Mm-mm.